Terus bos bos Delung tak tut ada coba tak terang tut tak dendang ayo ayo Pak Dik Kabul betina ora kesel yo bedake aja nganti kesel to pokoknya aja leren yen jangkane durung teko lah iya jadi Pak Dik Kabul ki awetnya kok jangkae ora teko-teko kuwi jenenge aku mangkane rada minggil ilmu gedruk bumi lho aku lek jejak-jejak mben nganti kedupak ya wong jano iki soalé nen aba mbeksa ngene-ngene iki ora ngingetne ngiwetengen mburi sapa wis ora diingetke ngono kuwi main ngene lha ketonyo to aku kok ki lo yangmu cemburu lah iya oh saiki wis ora oh saiki iya saiki ganti meneng ae aja mbok loro lah iki rak dudo ketemu rondo kok pas toh iki dadi kaya cingkir ketemu tutupe bersama ye os ayo monggo ingkang remen beksan kong jambi saya iyo waduh iyo ya ya yo Jos ya lo awas nggih ya jantenan kok kepenak ngaturaken matur sembah nuwun katur Mbah Samin nggih matur suwun paring bebingah ya piantun pepundhane pun kondur. Lah iya. Mula gen ora ndek utang mau sok ditenggani